kadangmu padha waran ben becik besok hamendemo baris kang prayitna wong Durawati sang pangawak Pandhawa babaring semanggi sang putra pinanganten sinarimbit sampun keparing kakang dimanding wonten madyaning sasana nenggon nengno kang kinocap gendya kang kawus ing semangke wonten madyaning pagelaran trincing-trincing minggah setinggil miyak sepeyeng swasana. Miyak langgeng kalahan aklar pandang muntaratin nakler kang konang ya mas koko sing dupa kanggo mangun ukun yang pegang biasa ngapura sesarengan Ki Jarot. Wonten manis. Ya. CS Musik.
Memang lidah mas tidak bertulang, pandai bersilat iku anake wong lanang. Manis sampun katuraken Matur sembah izin. nuwun Mbak Linda Maya. Ripaling gam nika tatnam tun rantu kadang-kadang pramulati nggene bari keparing